Bismillahirrahmanirrahim. Fama amana li Musa illa dzurriyyatun min qaumihi ala khaufin min fir'auna wa malaihim ay yaqtinahum. Wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Faqalu 'ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Fama amana mongko ora iman li Musa maring Nabi Musa sapa illa zurriyatun sapa kecuali kelompok eto ifatun tegese kelompok min qaumihi saking anak turune kaum Fir'aun min auladi qaumihi tegese saking anak turune kaum Fir'aun. Oleh iman ala khaufin ing atase tekanan atau keweden min Fir'aun saking Fir'aun wa malaihim lan bolo tentarane Fir'aun wa qaumi. Ayak tinagum enyento mitnah enyento enggak sapa Fir'aun rum ing dzurriatan min qaumi sing iman. Ayak tinagum enyento ganggu sapa Fir'aun rum ing dzurriatan min qaumi sing iman. Yasrifuhum tegese nggono sapa Fir'aun rum ing dzurriatan dini saking agamane Nabi Musa kita dihi kelawan nyiksa ning gone man amanah. Iki rujuk sandal. Wa inna fir'auna lan satane fir'aun la alin yektene wong sing sombong mutakabbirun tegese wong sing sombong fil ardi ing dalem bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa inna lan satane fir'aun iku lamdal musrifina setengah sing wong sing liwati batas kabeh. Air mutajawizina tegese kang liwati kabeh al hadda ing batas bid'a rububiyati kelawan ngeklaim dadi pangeran. Subhanallah. Wa qala lan dawuh sapa Musa dawuh ngaten ya kaum ingsun ing kuntum lamun ana sira kabeh wa amantum iman sira kabeh billahi lan Allah. Kowe nek iman lan apa palihi mongko ing atase Allah tawakal sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh muslimina kowe Islam kabeh. Faqala mongko padha matur sapa kaum Musa ala wa ditawakkalna. Ala wa ing atase Allah tawakal kita. Robbana do pengiran kita la dalam ndamel panjenengan nek iso. Jenengan ampun damel ning kita fitnatan ing dadi fitnah, dadi isu utawa dadi masalah utawa dadi napa tema, dadi konteks, dadi napa mawon. Lil qaumi kang untungno kaum azzalimina kang zalim kabeh. Ela tudirhum tegese ampun maringi menang panjenengan hum ing alqaum azzalimin alena ngalahno ing atase kita. Fa gunu mongko nyangka sapa alqaum azzalimin anak utatemne alqaum azzalimin wa ala haqqi atase hak. Faya satinu mongko dadi sebab kefitnah sapa al-qaumul zalimin binaklan kita. Wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Wa najjilan kula aturi nyelametno panjenengan ing kita bi rahmatika kana rahmate panjenengan minal qaumil kafirin saking kaum sing kafir-kafir. Wa awatena lan paring wahyu sapa ingsun ila Musa maring Musa wa akhi lan bujure Musa. Rupane wahyu antabawa yen to ngalap sira kabeh kita kira tegese ngalapo sira loro likau mikuma maring kaum sira loro di Misra ana ing Mesir gawe to ngalap buyutan ing pira-pira tempat baca lan gawe sira kabeh buyutakum ing panggonan sira kabeh digawe kiblatan ing kiblat terus isol nabi ngene salat mungkin blogger ora ono masih gak ono kita musallan tusallu nabi musallan tegese gon salat tusalluna kang salat sira kabeh fihi ing dalem musalla li tak manu supaya ngrasa aman sira kabeh minal khaufi saking rasa takut sangka Fir'aun wa kana lan ana sapa Fir'aun kumana aku nyegah sapa Fir'aun ing Musa wa qauma nyegah minas salati sange salat wa aqimus salat lan nglakoni sira kabeh as-salat ing salat atim muga tegese nyempurnakno sira kabeh ing salat wa basyir lan nyenengno sira kabeh al-mukminin ing prong sing iman binas iki kelawan ketulungan wal jannati lan swarga wa qala lan matur sapa Musa maturene pangeran nek Robbana do pangeran ingsun innaka sak temene panjenengan ku ate sampun paring panjenengan Fir'aun ing Fir'aun wa mala lan anak buah Fir'aun jenengan paringi dinatan ing kelonggaran pepae dunya wa amalan lan pira-pira dunya fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iki penguripan dunya
Rabbana fil hayati dunya ing dalam penguripan kang iku penguripan dunya. Rabbana do pengiran kita atai tagum dalil. Paring panjenengan gum ing Fir'aun wa kaum dalika ing kono dina tawa amalan. Liudilu supaya nyesatno sapa Fir'aun fi akibati ing dalam akibate ikilah kityanul mal. Antabilika saking dalan panjenengan dinika bukti agamane panjenengan. Rabbana do pengiran ingsun itmis kulaturi rusak panjenengan ala amwalihim. Atase dunya-dunyane Fir'aun wa kaum. Imsak tegese rusak panjenengan ha ing maskun itu. Amwalihim. Wasdud lan kulaturi ngunci panjenengan ala kulubihim ing atase ati-atine Fir'aun wa kaum. Itba tegese kulaturi ngecap panjenengan ala ing atase kulub. Wastautik lan kulaturi nyancang panjenengan. Fala yu'minu mongko ora padha iman sapa Fir'aun wa kaum hatta yarawu singgo ningali sapa Fir'aun wa kaum ala azab al-alim ing siksa sing ora. Ail muklimat kete siksa sing larang. Da'a donga sapa Musa alaihim maksudna ya angger da'a ala maksudnya maksudna da'a maksudna sapa Musa alaihim ngatasé Fir'aun wa kaum. Wa amana lan ngamini sapa Harun ala doai ngatasé doa Musa. Sebab niku di domiri tasniyah kala dawuh sapa wa taala qad uji dakwah hukuman. Teman-teman den sebadane apa dakwah hukuman apa dunungane sira loro. Pamusikat mongko den rubah pak amalu ngira-ngira donyane Fir'aun dirubah kijaratan kali rupa watu. Walam mukmin lan ora iman sapa Fir'aun hatta adroka ujiga mentuwi ing Fir'aun apa alqoropo apa tenggelam. Fatati mongko istiqomah sira loro yeniku Musa lan Harun ala risalah ing atase risalah wa dakwah lan dakwah. Ila ayat mongko yen teko ing Fir'aun wa kaum sapa ada kusito. Wala tatabi anilan ojo anut sira loro sabilal ladina ing dalan ngake layak lamun kang ora ngerti sapa ladina. Istijali kodo ing dalam segerakan ngesusokno kodo itu. Ruwiya den weto ana sak temene Nabi Musa maka sang minggu sapa Musa badha sause dakwah sause donga teng Fir'aun. Dongane Nabi Musa nganti ketok mandi dindani arba'ina ing masa 40 apane tanatan tahun. Jadi sangka donga dinyatakan mandi, dinyatakan diterima Tuhan niku cek ngenteni 40 tahun. Wajawatna bi bani Israil al-bahra fa'asbahum fir'aun wa junuduhu baghya wa adwa. Lan teman-teman iso ngliwatno ingsun bani Israil, bi bani Israil kelawan dzurriyyah bani Israil al-bahra ing lautan. Fa'asbahu mongko nututi hum ing bani Israil laki kaum tegese nututi ing bani Israil sapa fir'aun wa junuduhu lan bala tentarane Fir'aun. Bayan hale lajut wa adwalan hale ngani ngoyo maqulun tak hatta ida droka sehingga nalikane metuhi ing Fir'aun palgoro apa tenggelam kala mongko ngucap sapa Fir'aun annahu la ilaha illalladzi amantu iman sapa ingsun ana sak temne kelakuan iki ana wa pikir aten bilkah innahu istinafan la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah mujud illalladzi kecuali zat amanat ingkang iman di iklan dadi sapa Bani Israil wa ana ingsun lan muslimin setengah sayang Islam kabeh. Karena roh bulan balen sapa Fir'aun kuwi ikhlas pengucapan iki takok balas supaya den tampa sapa minggu sange Fir'aun. Falam iqbal mongko ora den tampa apa iman. Wadasalan delepno utawa nyumpel cara kijo maknane nyumpel utawa membungkam sapa Jibril fihi ing dalam cangkeme Fir'aun min hamatil bakri saking tanah laut. Makofat antana lagu mergo nak dadi bener kok entuk rahmat. Jibril ya drengki. Makofat antana lagu mergo kuwatir ento merkole ing Fir'aun apa rahmatu rahmat. Dene nak dadi sempurna kok layak untuk napa? Rahmat. Mane mbek Jibril diseseli tanah ben rasida napa? Sempurna set. Mane sampeyan dibodoni kiai-kiai jare malaikat ra duwe nafsu, jare sapa Jibril niku drengki wae. Orang ada dalile malaikat terang. Wa qala lan dawuh sapa Jibril lagu maring Fir'aun. Al ana waqat aseta. Al ana ana to ing saiki tumuni iman sira. Kowe saiki kok iman waqat aseta kale wis tau duraka sira kok bisrune iki. Wa kuntalan tawono sira nang sidin sangking wong sing tukang rusak kabeh. Kok enak ben rusak. Saiki obat didolali kakuan sesat sira wa islali kanan oleh nyesatno sira anil iman sangi iman. Falyoma nunajika bibadani kalitaku naliman khalfaka ya. Falyoma mongko ing dalem iki dina penguripan donya maksud. Nunajika nyelametno ingsun ka ing sira. Nukhriju ka tegese nyelametno ingsun ka ing sira menabahri sanging segara bibadani ka ing fisik sira. Ini jasate Fir'aun nganti saniki Allah keselamat.
Jasa jika setinggi jasa siro alladzi la ruha fihi sing ora ana roh lalah selamat. Litakunat kaya ana apa ikilah jasa juga to ana apa sira iku liman maring wong sulfaka kang sak ndurine sira badaka ana iku ayatan dadi ayat ibrotan tegese dadi ibro fayariku mongko ngerti sapa ngake ubudiyataka ing kehambaane sira Quran walayak dimulan ora padha nglakoni ora maju ora padha edam walayuk dimun apa yak dimu sami ora nglakoni sapa ngake alamis livika ing atase sepadane kelakuan sira. Wa anik nyabatin anak batu Bani Israel sakui podo mamang sopo batu Bani Israel di mati hingga matine Fir'aun. Fakul sama mengetahui sopo apa lagu maring Bani Israel. Ngetahui jasad Fir'aun. Liyarau du supaya ningali sopo Bani Israel du ing jasad Fir'aun. Wa ina katiran hatan nek kelompok ada minan nasi sani menuso ahli Makkah an ayatina sing kira ayat kita iku lagu piluna yektine wong sing lali kabeh. Layak tabiruna tiksora itibar sopo kabeh dia kelawan ayatina. Buat kita kalau terang sing masalah syariat, sing gampangannya nak Musa tukaran di Fir'aun pun karuan, sing nopo sing masalah syariat. Nabi Musa niku kepingine, terus kalau maknani fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iki dunya. Faktane Fir'aun itu seorang raja kaya raya, punya pengaruh. Punya pasukan ribuan, pasukan yang di sekeliling istana mawon tentara-tentara itu 12.000. Itu yang hanya di sekeliling istana. Tapi semua harta kekuasaan kelebihan yang dimiliki Fir'aun untuk menghancurkan agama. Nah ini biasanya Nabi Musa protes ke pengiran. Gusti, jenengan ngekei Fir'aun dunia kathah, kekuasaan kathah. Ujung-ujungnya gue nyesat, no songkot galani jenengan, saking agamane jenengan. Mbok jenengan hancurkan kekuasaannya Fir'aun sehingga agamanya jenengan tidak terganggu. Ketika Allah jawab iya, itu dari jawaban iya itu Nabi Musa ngenteni 40 tahun sampai Fir'aun benar-benar tenggelam, benar-benar hancur Jadi nak sampean misalnya umur 1 tahun dengan jo kawin awang dia rapine umur 55 mek mati berarti misalnya Ruhen saya umur 30 tahun jo mau sugih disembadane 40 tahun enggak disembadane setahun mati jadi kita siap-siap sampai dinyatakan iya iku ngenteni pinten 40 tahun jadi nak misalnya Ruhen umur saya 30 tahun jo mau sugih 70 tahun terus juga tahun mati. Lu Nabi Musa bilang, tahu dia Fir'aun tenggelam, dia ada Bani Israel, itu orang nanti gitu kamu tuh. Nabi Musa kamu tuh dengan orang nanti, orang nanti nembus putih Palestina. Jadi kaca sedih loh Nabi Harun kita tengtisan. Akhirnya perjalanan tenggine Palestina diterusno Yusuf bin Nun sing nggone kitab Taurat Injil jenenge Yosua, napa? Jeneng Yosua jeneng Islam. Cuma orang Islam rawani nganggo. Akhirnya sing nganggo wong Kristen. Yosua itu orang yang jadi nabi setelah Musa dan Harun jeneng Yusuf bin Nun. Terus ilabar darane napa? Yosua. Kados Daniel itu jeneng nabi. Ilabar ilat Indonesia jadi Daniel. Jadi Daniel itu jeneng nabi, Samuel itu jeneng nabi, Yusuf bin Nun jeneng. Nah. Cuma tindakannya gampang. Nah, dinamo Yusuf berarti Arab, Isa berarti Islam. Tapi nah Yesus Kristen. Padahal dimaksud ya bodoh. Yesus Kristen bisa. Orang Islam dinamo Daud Islam, David Kristen. Padahal dimaksud ya King David itu raja Kristen. Ya, mulai pulau balik ngomong, orang Kristen Islam Yahudi gak kanan-kanan gak hitung, jenenge rebutan. Cuma izin kembar, paham? Jadi dengan anak Pak Kiai ini Gus Dawud, anak pendeta jenenge Devi. Sing dimaksud wong sitok iku. Wajan misalkan Islam Kristen awal-awalnya bisa, bu rada cocok kuwi. Wong Islam anake jenenge ngaji kalian sinten Kiai Yusuf. Pendeta sinten Yosef. Sing dimaksud to yo wong iku di sini iki tibar Nabi sinten Yusuf. Mau kayak agama itu cocok rata itu kangen-kangenan nganti ya. Paham? Mana saat ini saya bisa mengirim fakta dalam tradisi doa bersama bego. Orang doa bersama lah kan? Kalau ada rasa salah masalah oke.
Dan haram mengatakan selamat Natal dan ora apa-apa. Untungnya sing ngukumi wong ra pengaruh. Sing ra tau ngukumi di pengaruh berkumpul-kumpul bar. Bahkan sing bar fatwa haram malah diundang ya tetep. Mergo sing undang luwih kuat timbang sing fatwa. Sing undang iki gede populer. Sing fatwa haram iki cilik diundang khawatir tetep. Sakit jadi kiai cilik sing hukum sak kelindes sebagai mana ada tiga cilik juga. Kalau nunggu ngaji tentang Bojonegoro, uang dari tiga cilik itu nekat baik. Ngaji uang tetap rasa tak boleh ngaji. Dan ini kiai gede yang sedang jabat punya otoritas di PBNU atau PP Muhammadiyah atau di MUI. Itu ukuran kiai gede. Kiai cilik ngaji di musola, sumate musola roken tak jelas-jelas. Ya kalau matur daripada nyesal ketemu kiai gede nek mati ae. Tuan tak kok ikut ngaji kok istiqomah. Iya istiqomah. Kok betul istiqomah mati umat ini. Betah perintah pangeran terus. Kemudian wong kafir tapi ning perintah pangeran ora apa. Tapi kan tak prospek. Nyai organisasi kan prospek. Kiai itu ada di prospek tak prospek. Kiai itu ajaran Islam. Wong bocah bodoh kaya kowe. Aku kadung pinter kata hebat bola tes bodoh. Mikir kan akhir. Sebelum pinter tenang juga jadi kelas. Suwe lagi lewat pinter tenang. Ya nek latihan yang waktu suwe ora karuan latihan malah bawa lain apa? Buat belajar ngamal. Nabi Musa itu secara perhitungan syariat Allah di kebijakan nyugeno Fir'aun. Allah di kebijakan nyugeno Fir'aun nyugeno wong kafir. Itu cara Nabi Musa itu perlu direvisi. Mbok jenengan wis nyugeno wong sing dadi musuhe. Jenengan iku mau gawe agama tok. Ambil Allah dituruti, baru dia Allah itu cek ngenteni 40 tahun. Ternyata bar Fir'aun tenggelam Nabi Musa ning tengah perjalanan para Palestina ujung-ujungnya ya kabun. Nabi Harun ya kabun. Intinya kunci dari semua peristiwa ini kata orang-orang yang ahli hakikat karena al-hayatid dunya. Napa al-hayatid? Ini rumah Allah ini ilmu hakikat. Quran tidak pernah membahasakan kehidupan ini kecuali dibahasakan al-hayatid dunya. Al-hayat maknanya penguripan. Ad-dunya itu yang dekat atau yang hina. Jadi kata dunya itu cara aku, cara elal. Ad-dunya minat ganiyah atau minat gani. Sesuatu yang dekat atau yang hina, itu disebut apa? Ad-dunya awid daniyah, sesuatu yang sekarang atau yang dekat. Nah, Nabi Musa itu masih sadar bahwa Fir'aun kaya-kaya begitu itu hanya fil hayatid dunya. Orang Islam yang miskin kayak begini juga hanya dalam hukum fil hayatid. Nah, tentu hukum hayatid dunya ini tidak boleh jadi ukuran. Makanya kata Al-Quran, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kamu jangan silau, jangan tertipu oleh al-hayatud dunya, kehidupan yang dekat ini atau yang hina ini. Makanya Nabi Musa itu menjadi aneh kalau dia seorang nabi yang tahu bahwa akhirat ini selama-lamanya. Kemudian terima eri Fir'aun paling banter uripe mau satu. Sebab itu doa Nabi Musa yang kayak gini tidak akan jadi syariat untuk umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu satu kesalahan karena perhitungannya orang detail. Perhitungannya betul apa? Kalau bolak-balik masuk ngaji teng pundi-pundi. Nabi Muhammad itu hanya boleh mengikuti Nabi Ibrahim. Anit tadi jelata Ibrahim apa? Bahwa Nabi Musa itu orang hebat, iya, orang benar, iya. Nabi Ayub orang hebat, iya, orang benar, iya. Tapi syariatnya beliau ini nggak boleh paham ini rumah tenang. Karena apa itu tadi al-hayatat dunya. Sebab itu kunci kata memiliki itu fil hayatid dunya. Ini rumah tenang. Kalau fil hayatid dunya itu dianggap tidak penting, kemudian orang Islam tidak perlu misal teman-teman. Enggak perlu apa? Misal teman-teman nak zaman kalah ning dunya, misalnya wong kafir juga kowe salat kere. Nah, kowe boleh wong salat krono apa sih sama tak takon. Ben sampean ra kudu teman-teman. Sampean kere salat, ana Cina, ana kafir ra tau salat juga. Terus sampean nyesal, aku salat asuk ono salat asuk.
Terus sampai saya tak tahu, kowe sholat itu boleh apa? Sampai orang Islam, kowe kadung ngaku Islam. Nah orang dandani, paham ya? Kalau sholat itu Gus boleh swarga. Cara kowe swarga selawase to ora? Selawase. Kowe ning dunya pirang tahun, paling banter 100 tahun. Saiki wong kafir juga paling banter 100 tahun. Keyakinan ning neraka ya. Bagaimana Anda seorang muslim menjadi bodoh 100 tahun untuk badeno barang? Jadi kue sentimen itu bodoh, paham ya? Marah ini, ya, mulai ngaji ini marah ini. Kue sentimen itu bentuk bodoh. Bagaimana Anda yang sudah yakin kalau minggunya sementara ning swarga selawase, kemudian kue sentimen untuk sesuatu yang dekat, yang ya. Nabi Muhammad dia tahu mereka Nabi Musa. Tapi pengiran malah diterang mengeten. Mat lauka nanti dunia tajinu indi jana kaba udotin masaribal kafiru min ujur al-amaim dari pengiran. Mat umpama dunia kono nilai ini. Sidik ono nilai ini cara aku. Jana kaba udotin mau sak sayape nyamuk. Umpama dunia kono nabi iku masaribal kafiru min ujur al-amaim tojar al-amaim. Wong kafir niku rata rindani ngombe senajan to hanya seteguk berhubung dunia cara Allah ora ana apike, ya ora ana nilaine, bukan didadakno kafir. Lah sama darane mbak urip ning dunya kok mangan yo mati tenan. Lho kowe nek wis Islam, kowe yak mati ku krana ramangan mergo wedi nyolong, wedi gasap, wedi nipu, sehingga kowe mati kelaparan. Keyakinan orang Islam mati dalam keadaan saleh mati sah. Nah, mati syahid berarti malah penuh swarga, malah kesuwan malah mendung. Jadi kita ini kadang punya keyakinan, tapi punya paradok. Kowe yakin nak wong soleh mlebu swarga, tapi kowe ra siap ngadepi swarga sing kudu lewat jalur mati. Paham? Jadi bingung loh, imane sampean nganti saiki sik bingung loh, paham? Lho iku kudu kok tobati, paham? Kudu kok tobat, dia harus dilatih. Kata kula ngaten iki seorang ulama, ini sering dicoba pengeran. Misalnya istiqomah mulang ngaji untuk sementara kadang juga bupati, prospektor. Tapi kan itu coba, artinya coba itu kiai dilatih mikir nopo prospek. Prospek itu bahasa apa? Dalam terminologi agama tidak ada prospek atau tidak prospek, yang ada itu amalan solih atau orang tua. Nah solih kan ya prospek, nanti tak akhirat, nah gak solih kan juga. Ya sudah, agamanya kenal itu. Nanti kalau ambil diundang bupati kita ngomong itu urusannya. Nah niatnya dilanan, aku menusuk ketemu ini ya benar. Sebenarnya ada bawa raya ke prospek di jaringan apa ulama bawa yang menunggu atau. Ini penting kalau terangkan. Jadi masalah sebab itu Nabi Muhammad nggak pernah beliau berdoa supaya Romawi itu hartanya hancur. Kemudian yang kuasa Nabi Muhammad. Karena dunia ini la tajinu inda Allah dan Allah tidak ada nilainya sama sekali. Nah, kalau kalian tanya saya, Gus, bagaimana sesuatu yang krusial, misalnya orang nggak makan ya repot, nggak punya kekuasaan ya repot, kemudian dianggap tidak penting. Jawabannya saya sederhana, sama bisa berlatih dari ilmu-ilmu astronomi atau ilmu apa saja. Misalnya sama ngerti, planet Mars itu begitu kuat, begitu dahsyat. Matahari begitu kuat, begitu dahsyat. Engkau hakikat, nah planet yang jenis bumi mau sekelumit dari sekian planet yang heboh, yang luwes dah. Dan bumi weda tak cuwi dibanding Mars, dibanding matahari. Oh, orang yang manggon di bumi. Pulau Amerika itu gede, gede. Orang yang terus manggon di Pulau Jawa, ijak manggon di Bantul, ijak manggon di Biduan. Cek cuwi, akhirnya tak ada. Dibeli cuwi tenang, kenapa? Dibeli apa? Kalau mau berdiri ini mikir, kalau sholat ini mikir. Kiamat itu nak suwi malah raiso. Bener kok, wama amrusa ila kalamfil. Kiamat itu mesti mau tak detik, atau orang detik. Wah, tak detik meri. Jadi itu kalau gara-gara motor hadis dunia itu raono imbangannya bejana apa? Bau dosen. Orang senilai sayap noponya. Saat ini logikanya. Planet Mars itu lebih kuat ketimbang bumi. Suhu panasnya luar biasa. Matahari suhu panasnya yang luar biasa.
Sistem tata surya sekali rontok satu, misalnya matahari rontok, itu tidak mungkin bumi kuat nahan, pasti hancur. Dan semua sistem itu hancurnya langsung remuk, nggak mungkin hancurnya nunggu 1 jam 2 jam. Nah di bego ngenteni tahunan, kowe ngenteni bumi lewat di bego ngenteni tahun. Mbok dinamis iki ngenteni tahunan, wis bom nuklir paling dasar lah, ujek ngenteni lah nanti warung dino 3 dino. Tapi kalau matahari itu nggak bisa kamu bayangkan hancurnya bumi nunggu 1 jam. Justru yang bisa dibayangkan harus hancur saat itu juga, paham ya? Sebab itu tidak ada teori yang lebih rasional ketimbang Al-Qur'an. Jika kamu bayangkan bumi ini kuat, kokoh, karena itu diliwati kereta, itu diliwati bis, terus kiamat kok, mau sak kedeke mripat carane piye? Berarti kayak bodoh, raro ilmu tata surya, raro ilmu ekosistem. Berarti bodoh loro-loro ini. Lah raro ilmu tata surya, raro ilmu tata sistem, yo iman aja, nah Allah kuasa, itu ora bodoh, ora detail tapi duwe iki. Ojo sampai ke ngaku iman, ora detail, iman diganggu mek bodohmu, lha iku repot nih. Kalau dua iman, tapi iman itu diganggu bodoh. Lagi itu cek mulai uji nanti mana. Dua iman tapi cek diganggu apa? Kebodohan. Mulanya dari pengiran, aku iman, aku para takunan, namanya dari ini sampai jadi wong. Artinya tidak, bumi yang begini besar, begini kokoh saja. Nggak ada nilainya sama sekali kalau kejatuhan matahari atau kejatuhan Mars. Kayak apa nilai terkait Cina, bisa Cina, atau pabrik? Pusat bumi ini ada nilainya, apa mana di sini? Bumi. Sebab itu masuk akal. Kalau orang-orang tak, apa? Jangan apa-apa. Baru jadi paham ya logikanya. Kenapa? Nggak ada nilainya, sejangan apa? Mulai kok segeman sampai mikir sampai ramangan tadi duwe wong yo duwe sampai sholat tadi duwe wong kafir. Itu pikiran lokal, pikiran sempit. Marah ini mulai ngaji ini apa? Kita harus berpikir secara global, secara kuat. Lu kalau biasa nanti tadi sering marah, tapi kalau nggak tahu nggak juga wong kafir. Waktu nggak sampai nonton awal. Dia juga bergedung. Kita ini kan orang mukmin. Wong mukmin itu sing tenang, minimal kan 10. Buat ini tenang, saya akan emosi, akan tersinggung. Kalau iman sama tuh awur-awuran sekarang itu masih ngawur. Kita ini kan orang mukmin, iman bahwa dunia ini milik Allah. Walillahi mulkus samawati wal ardh. Nak bumi kabeh milik Allah, anggap aja misalnya jod busuke yo enggak tak kaya Allah dadi go sak enake dhewe. Saiki wong kafir juga enggak tak, wae Allah dadi go sak enake. Aku tak nganggo titik larang enggak tak mergo aku sujud ning sing duwe. Sehingga perasaan kita ini enggak mereka yang kaya, mereka penggasak. Mergo keyakinan kan dunia wae pengen. Sing marai kowe tergelincir, kamu cara berpikir kena hijab. Cina kok sugih di dunia, wong kafir kok sugih di dunia. Aku ora di dunia, lho kok Islam kok darani dunia wae Cina kok ora Islam ketemu pirang-pirang. Mareni, iman ngeten iki mareni, paham ya? Soal hukum dunia, hukum dunia menipu, meskipun kita ikut. Kalau bolak-balik contoh, hukum dunia menipu, misalnya begini. Yang sudah jelas di TV misalnya, yang tidak katani karena jelas. Gaya tambunan di duit 6 miliar. Orang Indonesia melarat nyolong 4 juta. Itu cara hukum positif darah nyolong. Artinya, orang wong kere gembel nyolong duit gaya tambunan 4 juta. Itu ada polisi dikenakan pasal mencuri. Tapi dalam hukum Allah, kalau lah yakin Allah setuju dengan hukum dunia yang sementara. Ya SBN yang dunia dan aturan main yang ngono, Allah lah setuju. Aku yakin Allah setuju. Si gembel ini dihukumi nyolong. Tapi kok ada ilmu hakikat, bagaimana mungkin wong iki darani nyolong, wong gawe dhewe ra duwe dhewe. Iso darani nyolong, ora nak nyolong donyane dhekne. Wong dene ora di donya iku, wong kok hasil yang tidak benar. Paham ya? Artinya kan iso darani nyolong secara ilmu hakikat. Meskipun ya darani maling. Artinya kan wong ngono maling kabeh kan. Sing gembel iku maling mergo nentang hukume Allah, wong kepengin dhewe kok nyolong wae gawe. Gawe yo maling mergo maling. Wae nego. Lah ora tau maling mau Allah tok sing gue paham. Pokoknya ora tau maling, ora tau ganteng pengiran tok dari pembuja. Sing ora tau ganteng ora tau maling mau Allah tok.
Lihat itu nak rangga ya. Nah mulai nak nganggo donyane pangeran kon pamit maca bismillahirrahmanirrahim. Iku maksudnya kon pamit. Ora kalau duwe kok omongan. Pitik ra kalau gawe kok pangan. Wedhus ra kalau gawe kok pangan. Mun pamit sing duwe amin bismillahirrahmanirrahim cara jawane apa? Pamit. Mulane nak sebelah tanpa bismillah ora pati apik mergo gak pamit. Mulane maca bismillah mangan nak cara pakai sunat dan pakai ora tau paham ilmu hakikat. Tak jane yo wajib pamit sing duwe sunat. Pasti. Mulai dari Bapak tadi, mau pakai ngaku ilmu lagi. Kan mana sih wajib wajib Bismillah. Mereka piye wae kudu pamit deh. Nah, sehingga yang kayak Nabi Musa, kalau kembali ke Nabi Musa, dan sampai biar terbiasa dengan sirril Quran, rahasia Quran. Nabi Musa sebagai seorang nabi, imannya itu normal. Jadi imannya masih apa? Coba bahasanya Quran sampai teliti. Innaka rujuknya tembudi. Rabbana innaka, ya Allah innaka engkau, ataita engkau memberi. Jadi bahasanya Nabi Musa masih bahasa seorang mukmin sejati. Ya Allah, kamu memberi Fir'aun harta, kamu memberi, engkau memberi. Jadi Nabi Musa sendiri melihat Fir'aun ini hanya sampah, bisanya kaya karena dikasih Allah. Fir'aun hanya makhluk lemah, bisanya hebat karena dikasih. Jadi Nabi Musa, lah nak kowe kan ora muni ya Allah, dina kok jenengan paringi sugih. Itu lumayan nak nono jenengane barang. Dina kok sugih dunyane aku kere. Beda bahasa, beda keimanan, paham ya? Coba kalau dari awal bahasa ngene. Dina ora salat Gusti, jenengan paringi sugih. Kulo sing salat jenengan paringi lar. Terus sing soal gitu. Niku kabeh pertanyaan jenengan sing duwe terus apa karo sing ya betul. Gue dari awal ngelibat jenengan, semuanya ngadepi Allah sapa, paham ya? Nabi Musa terkontrol, beliau melihat Fir'aun kaya masih innaka, atai, lu ngono wae disifati jenengan maringi kekayaan Fir'aun kok fil hayati dunya dalam penguripan sing dina ini, dalam penguripan yang singkat ini. Sehingga tingkat hasudnya itu ya menjadi rendah. Karena terima ning penguripan dunia, terima ning penguripan yang dek. Ora kok bahasane sampai anak sugih. Kok kowe nek urip sugih iki akeh ta gimana akeh bojoan, karyawan kene-kene ra dipopo. Tak terus notor sampean ngomong ngarep gak dipopo, gak di iman, gak duwe syukur, gak di tetanggenan ning pengiran iku sing marang hakikat iku. Cuma marah ya napa? Lalu kalau termasuk kiai yang paling ya tentang konsultasi, saya itu sering ditanya konsultasi, tapi tadi terkenal pisau atau timur tamu. Karena hampir semua keluhan itu karena masalah iman yang salah. Dan itu harus ada ulama yang melatih bahwa mereka yang dirubah itu pola imannya, bukan amin dijajari. Lu saya sering debat ini sepuh, tapi akhirnya ini sepuh ngakon, ya aku dono ulama kayak gue, benar sing latih iman. Kayak aku satu berkenal apian suka. Semua keluhan itu kan masalah iman. Misalnya Gus, pulau niku rabi, nganten nanya terus kerjaan ranjuwe, IP ini, bojo judes. Misalnya, itu kan keluhan laten. Agar orang laten mau mesti yang bojo judes, IP ini, mertua mulai ragu masa depannya. Ya, pulau kayak terus maksud pulau biye. Cara jenengan 10. Cara aku. Cara pengiran jangan tawakal, cara pengiran. Sampai kon nikmati, kon syukur. Tapi coba pulang berbeda, gede timbang nikmat. Jadi toko. Kue ngeloni bojomu nyatani dia anak atau cerita sampai pengiran. Ya kue danani nikmat. Kue mobil teh, mobil kopi, nah itu nikmat udah tahu cerita. Nunggu cerita, nunggu di CIP. Kue sudah sepaling. Wong nikah ke anis, tidak boleh saya kuat. Wong misalnya kue tidak boleh satu kuat. Tetap kue sering manisnya timbang apa? Misalnya, itu yang tahu apa itu gue tahun pertama loh. Paling misalnya dino bimbiro kuat itu. Akhir atau gue itu ngelak gue muter punawai saya kerjaannya angel. Sebetulnya itu masalah cara menghitung nikmat yang sah. Coba sekarang sama logika. Orang punya anak itu punya peristiwa besar yang nggak mudah didapatkan oleh emas dan permata. Artinya resiko di sini IP, resiko di sini mertua, itu tidak ada nilainya sama sekali dibanding kamu sekarang mendapat makhluk paling kamu hargai, itu jenis buah hati, jenisnya
Padha karo wong dipuk mutiara kemudian ngeluh mergo kangen ben segara, kangen ben ngawur-ngawur wong duwe itu. Jadi nikmat mendapat anak itu nikmat yang luar biasa yang kemudian kita harus mengesampingkan sisi-sisi seninya mendapat anak itu misalnya di sini si itu tuh koyok wong laut wae sing golek iwak wae ngadepi angin, ngadepi macam. Jadi sebenarnya tidak ada masalah normal. Paham napa? Ngeluh tekel iman sing merugi dalan. Saya waktu dia tidak seneng disuan. Mulane sampean ra usah semuan kula. Wis pokoke nanti masalah wis konsultasi ngono mbek pangeran. Bukan apa-apa, biar ada yang melatih. Lho kok biasa bantah-bantah lagi disebut. Lah piye kok kowe kabeh lho umat iku sing mulang sapa? Saya dengan kiai sepuh mulangnya kata kula, kalau orang kula mulang. Yo diulang pas ngaji ngene wae. Malah nek diulang pertama paten penting loro, telu, ora bar-bar, makane apa? Kata siapa kayak saya udah mulang umat, saya tetap ngajar di mana-mana saya ngajar. Tapi tak rokok bareng ngaji, ngajar loro-loro tuan. Malah ruwet, malah apa? Ngono wae sing sowan sing wani sing nekat-nekat tok santri kusuk ra wani. Akhire sing untung sing biasane kan. Tidak, ini saya penting sekali saya aturkan. Masalah iman itu hal yang prinsip. Yes, masalah iman bahwa alam raya ini milik Allah. Walillahi mulkus samawati wal. Semua ini milik Allah. Kalau semua milik Allah, ketika roh dino suke, wong kafir suke, mestinya bahasa Anda itu, ya Allah, jenengan kemarin dino suke, maring belum lah. Kersane jenengan sepundi. Misalnya nebak kersane pikiran, itu kalau rara kersane jenengan gusti, tapi kalau terus nudon jenengan wonten hikmah. Lah sampai dari satu sudut pengiran rugi jadi wong mukmin jadi satu sudut apa? Pengiran malah mukmin model apa meneh. Iku aliran apa meneh. Malah rasa konsultasi gitu. Coba lah sampean sekarang bayangkan ada mutiara di tengah laut. Tentu resiko ngambil kamu harus mendayung ke tengah laut, harus selam dan sebagainya. Sekarang kamu punya anak itu buah hati yang luar biasa kan wajar kalau seni resiko di sisi bojo, paham ya di sini si mertua itu seni, paham apa? Kudune cemen kabeh, ringan kabeh. Kulo mboten ate lho. Nggih kulo gagal terus. Aku ora tau roh kowe lho, lha ngono. Masa kowe mama ora tau nara mboten ora kamel. Biasa mawon. Bukan sok iman, ya memang tak pikir ya ngoten iku kan tak pikir. Kita iman lo bener dalam bahasa di panjenengan bener. Dan ini harus sampai tiru, harus begitu. Senang aneh kok, dulu sisi sing, itu waktu kali ke motor tegor, kan ngeluh. Nah itu juga, ini ke mobil ngeluh kaget belum. Mau nak mobil kopi hangat ngeluh panas, ada apa hari? Nah iman nyampe tuh, rumah dia aturan. Paham? Makanya Nabi Musa cara materi pengiran cek robbana innaka ataita. Jadi kalau orang ahli Quran itu paham betul usul kalamnya. Kenapa ada innaka, ada ataita. Bahwa kekayaan Fir'aun itu bukan Fir'aunnya yang hebat. Karena dikasih. Dan itu akhirnya Fir'aun di mata Musa cemen. Mulanya Fir'aun Musa kan ngelawan ya wani. Juga ibu tua ya wani. Jadi unak Musa ya wani. Itu tahu tidak normal, waras. Paham ya? Rumah saya tenang, misalkan fotokan yang merosot dosa. Paling merosot iman terus didandan itu tidak apa-apa, memang harus didandan itu memang pentingnya ulama ya, memang ulama harus begitu ya. Kulit sakau kalau kalah murah, pedes lah itu diomong. Pulang ngomong bertambahan, misalnya lo masalah ide mertua atau pulau kandani, itu sih sabar, saya jadi gom-gom mertua sayang kurang arah, malah tak jauh orang. Kemudian tak mau malam nasrul gitu orang arah. Wah, orang arah. Tapi tahu juga. Aku masalah itu tak tirukan di Nabi. Masalah itu tak tirukan. Pak Nabi nak sahabat Anton ngeluh lagi duit. Itu sebenarnya. Padahal orang-orang Mekah yang baru Islam, misalnya nak ceritanya sejarah. Dan itu ada di kitab Al-Qutubus Sittah. Artinya hadis ini dijamin mutawatir, dijamin mutabar. Orang-orang Mekah setelah Fathu Mekah itu kata Nabi secara lahir itu kaya raya. Mereka ke Madinah itu minta uang sama Nabi, minta kambing, minta sapi, minta macam-macam. Sementara sahabat Ansor yang berdarah-darah melindungi Nabi,
Pedus kuru lah tiga itu kan. Sesuatu sahabat Ansor ya orang kritis. Lah iya, kanjeng Nabi masih Nabi ya wong. Nak keluargane sing teko dikakeki, nak kene wong liya ora dikeki. Mergo wong Mekah masih keluarga kanjeng Nabi. Nah wong Ansor ndak karena Nabi di Madinah pendak. Walhasil ketika salah paham itu wong Ansor dikumpul. Dikumpul di satu tempat. Kemudian ada sahabat Muhajirin yang masuk dari kanjeng Nabi. Semua sahabat Muhajirin keluar. Ini fatwa saya khusus gak betul apa toh. Waktu saya sampai nangis baca hadis ini. Kanjeng Nabi harus sekali. Saya dengar kalian ngomong bahwa karena saya sedang ngasih harta kepada orang Mekah, sampean ngomong bahwa saya ini lebih memihak keluarga dibanding sampean. Suatu sahabat Ansor senior. Amadul ahlami minna fala ya Rasulullah. Kita yang tua-tua tidak ngomong gitu. Yang muda-muda yang masih penuh emosi memang iya. Akhirnya saya ngomong sudah, apa betul kalian komentar demikian? Iya ya Rasulullah, tapi minta maaf sudah gak berkenaan. Terus dari kanjeng Nabi, tidak apa-apa, wajar kalian komentar begitu. Tapi kowe kudu sadar, wong kae itu wedhus sampai satu. Kowe iku nggawa aku Rasulullah tuh badhe sampe iki. Mestine wong Ansor kudu luwih bangga. Aku iki nabi. Mau melok Mekah, tak kirim nang Mekah meneh mau wedhus be onto be sapi. Kowe tok aku Rasulullah aku sampe mati bareng kowe. Amatar dona ayar di anas bisati wal ba'ir watar diuna antum birotu lillah. Apa kamu gak itu? Ngomong balik bodohnya kowe gawe nggawa aku Rasulullah. Aku sama perempuan iki sampai napa kata kok dibatihaku nganti jenggot itu penuh dengan air. Mergo nangis, kenapa Rasulullah dibanding begitu sampai sak? Di kowe nak dikiai akrab kowe. Sementara sing ora wong Allah tamu sing ora pati kiai dikakeki dhuwit. Sing santri ra tau dikai kudune akhire terus entuk kiyaine langsung kali moto du. Dan itu didikan Rasulullah. Tapi kadang kita di umat itu seneng duwe. Misalnya wong seneng kula atas kalang ngalim, atas nama tafsir, atas nama ngalim. Sesuai dididik, Gus Bak lain ngalim sering nyatetno aku sering. Sesuai itu ngalim gak nyatet dibandingno. Meskipun kiai bedhe sekarang tetap sekarang. Enggak artinya itu mendidik. Aku sahabat Ansor merasa salah. Ternyata ketika Rasulullah tidak memberi apa yang bersifat materi kepada sahabat Ansor, mergo Rasulullah sadar dirinya yang paling utama itu milik sahabat Ansor. Sementara orang Mekah mau Madinah mau tujuan golek duit, golek dikai sapi mulai dikai wedhus mulai. Umpama Mekah luaran, dikai sapi wedhus ora mulang. Kula ngaji jenengan malah kok wedhus. Malah wong Mekah saiki penggane adol Kanjeng Nabi adol Ka'bah wis kuno. Mulai yen bareng kanjeng Nabi berfakun niku nggih. Sampai kula nang kanjeng Nabi nu haji wajah itu mulai sakit meriang. Niku donga teng tajam namun tunggal. Aku juga ya Allah amu tadi ya Allah saya berlindung dari engkau jangan sampai saya ini mati di Mekah. Ada sing donga-donga ben mati di Mekah itu hati suka. Tapi gak apa-apa kalau sampai mati di Banten kan jelas jelas. Mati. Kadang-kadang mati di Dewa ya jelas. Itu kata syarat-syarat hadis. Kenapa Nabi antipati mati di Mekah? Siji ku dendam. Wajar menurut itu. Wong Mekah tahu uripe iki kok kanjeng Nabi. Kok saiki ora wajar sate kanjeng. Nomor-nomor mergo kanjeng Nabi kadung janji. Nah wong Mekah iki saiki untuk dunya. Wong Ansor kok kanjeng Nabi. Iki kanjeng Nabi nate pidato teng arepe sahabat Ansor. Al-mahya kumbal mamat mama tuku. Aku urip gara-gara kowe. Mergo Nabi dipateni wong Mekah iso nglindungi wong sahabat Ansor. Dadi urip kuwi krana kowe. Yaiku dilindungi sahabat Aku sudah mati yo bareng kowe. Lalu ada Nabi bareng orang Mekah meriang. Waduh mati di Mekah bareng. Akhirnya jelas sebaca dari pengiran berhaji wajah itu 2 tahun. Sebagian riwayat 2 tahun 6 bulan. Pokoknya ini terus kamu putih adalah tembudi. Akhirnya Medina menjadi kota suci. Mau Nabi Mekah putih yang Medina saatnya sahabat Ansor. Keok. Sauri-uripe nolong kanjeng Nabi, sing adol kanjeng Nabi Mekah tok. Mergo Mekah di Ka'bah ada kanjeng. Nah, gara-gara Mekah kadung di Ka'bah di Medina ada kanjeng Nabi. Banding. Iku dibate kanjeng Nabi. Tapi sahabat Ansor boten ate itu. Karena itu tadi takut jadi seneng duit. Bahaya wong iman seneng duit bahaya. Kemudian doyan seneng kok.
Ya kok ada duit betul jajan ya. Kok umur kaya kula sejengan. Ya biasa mau. Wae mangan. Soale dari duit bingung kok wong titik-titik ae pokoke. Ben ora kok wali ya kok bingung kok makmum tapi ora usah tenanan. Ora usah napa? Ora kok sampeyan nyekal bathuk mlebu metu. Oh, ngono aku mukmin. Wiridane la ilaha illallah kabeh kersane pangeran saiki yo gak jelas napa. Jadi setelah Fathu Mekah, tanah Thaibah, tanah Padang, bahkan sebagian wilayah Romawi itu dikuasai Rasulullah. Dan dalam sistem perang, musuh yang kalah hartanya milik yang menang, yang disebut Ghani. Ketika Kanjeng Nabi kaya raya, wong Mekah domoro Medina. Ambek Kanjeng Nabi harus didikai satu contoh. Bahkan harus didikai wedhus mabenal jabal. Jadi wedhus dituntut. Niku kontrol mabenal jabal. Lah sahabat antar wedhus kuno ora dikek gitu. Akhirnya kan harus komentar. Nah, iya jenenge wong jeneng keluargane ning sanake. 310 nih misalnya merantuni ujo sampai ning rumah. Untungnya sampean rapati kok sahabat antar dari kula rapati dukan teman-teman. Jadi sedengan. Berarti niku pon adil cara kula. Kula ya ora hebat kan Nabi sampean ora hebat sahabat. Jadi foto ae. Foto adil aja. Ya tapi lumayan zaman akhir hubungannya urusan ngaji kan lumayan. Kira-kira nah sama sering sowan hubungannya urusan gawan. Wah ini jauh terakhir ya sowan. Kenapa sowan kiai dia ngomong ke kulo pokoknya pak ketemu nak ora ben. Kulo nggak kakuati sering ngomong sowan jenengan iya terakhir. Kulo semua mah sering berteng pasar ketemu tiang Gus badhe tanglet. Lah terus piye maksudnya? Ya temu iki boten pantes badhe sowan jenengan. Sowan malah ganggu nang ini pas aku ketemu malah gampang. Sowan iki pas aku turu pas dolanan ambek anakku malah repot. Saya kan bukan sopan takut. Lu rasa sopan aneh ngomong gak aku. Soalnya aku waktu pasti kira saya malah sopan ketemu. Tanggal terus, kulon gak ada adik, ngeten-ngeten, ngeten ya tak jawab. Terus tuh ya, sebagai. Bahwa ini tentang rempang wonten pilkada itu tanggal itu. Kejenengan bila cinta, bila akhirat tidak siap. Tapi kan. Orang mesti tidak calon contoh, dia itu tak urusan dunia, tak liane urusan dunia, dia itu tak caranya kita jawab. Mudah dia pokoknya tetap berbantah, gue tetap ngerti urusan dunia, aku jawab pokoknya mesti berkritisi, urusan akhirat kan bener aku dong. Mana cara aku kiai kita urusan dunia rugi, tetap ngomong tiap bantah. Mereka urusan dunia mereka merasa lebih tahu informasi, mulai wartawan, roh polling, roh macam, roh kan, yang mungkin dari sopo, kiai kan kapan dirok? Nah, tak kau ini apa pilkada? Jangan milih akhirat. Maksudnya milih sistem di antara jago, misalnya rokok itu. Jadi sudah berkata, ini sesuai orang tidak tahu. Dia pas pilihan presiden, milih sistem, ya milih akhirat. Tapi kalau kita paling TPS bagi warga yang baik, kalau nafas nih ngomong ya tekan yang nomor. Tapi sejak TPS itu kurang kunci di kamu jero raja udah cangkem. Jaga ketua RT, waktu lama berjalan di rumah itu cangkem. Saya itu bukan apa-apa, supaya umat itu tidak mencampur adukan antara politik dan lembaga akhirat. Bahwa ulama disebut ulama itu kan karena menerangkan urusan agama, urusan akhirat. Tapi ulama kadang bisa dikritik masyarakat untuk mau urusan dunia terus. Ulama apa yang didikte umat itu ulama siapa? Mestinya ulama yang bisa mendikte tradisi bukan tradisi umat yang mendikte apa? Umat itu rata-rata imannya lemah. Ciri utama iman lemah itu sering ngeluh. Kiai ini katut melok nimbangi ngeluh ya bar. Kalau tak latih tahu ke beneran enggak belum buat. Belum dijadani ra belum tebar. Paman apa ya bar. Paham, kalau kalian iman. Nabi Musa meskipun grogi dengan lahirnya Fir'aun yang kaya raya dan raja, tapi Nabi Musa tetap tauhidnya lebih kuat, sehingga beliau membacakan Robbana innaka ataita. Jadi masih komplit, engkau memberi Fir'aun, engkau mengasih Fir'aun harta. Iku wae Nabi Musa dihentikan fil hayatin dunia. Sugih Fir'aun paling sementara. Sehingga Fir'aun di mata Musa ya cemen. Karena dia dengan kekuatan tahu.
Kowe sudah ngekeki bosku, aku ngene iki ngekeki ya bos. Berarti aku mbek kowe tunggal bos. Lah aku mbek kowe ya padha kerene. Dadi karo Nabi Musa iku kene napa? Kere. Mergo juga innaka ataita karena engkau kasih engkau ber. Paham? Ini ku dilakukan. Kowe mulai baca ngaji ini dilakukan. Ora iso ya istighfar. Wong aku mukmin kok iman ra iso kan oleh. Walaqad bawwa'na bani Israila mubawwa'a sidqi wa razaqnahum minat thayyibat. Iki sami. Ketika Bani Israel menang ngalahno Firaun, pangeran ya tetep muni walaqad bawwa'na, ya tetep muni wa razaqna. Artinya Bani Israel menang ya ora krono hebat, mergo diparingi menang. Jadi intine ya padha ra hebat. Musa ngalahno Firaun ya mergo diparingi menang Firaun juga ya mergo diparingi donya. Pangeran intinya ya padha ra menang. Lan iki jadi penting ya domir-domir sing merujuk teng Allah itu penting. Walaupun bawa anak teman-teman maringi sapa ingsun anjalna ya mergo diparingi Bani Israil lan Bani Israil mubawa asidken ing panggonan sing bener. Manzila karomah den tegese panggonan sing terhormat. Wa sing mubawa asidken iku asal Musa wa Misra lan Mesir. Utawa wa sing mubawa asidken wa asal Musa wa Misra lan Mesir. Waradana lan rezekine ingsun ing Bani Israil lan ibadah sang barang-barang sing apik. Pamasalahu mongko ora padha sulaya sapa Bani Israil dian amanah gamane to iman sapa batun wa kafara batun hatta jaa sing teko ing Bani Israil hatta jaa umul ilm sing teko ing Bani Israil apa ilmu pengetahuan inna rabbaka satan pangeran panjenengan iku yakti kumutusna sapa rubu kabeh antarane Bani Israil lan antar Bani Israil ya wal kiamat ing dina kiamat tima ing dalam perkara kang ana sapa Bani Israil ing dalam maji asal guna padha sulaya sapa Bani Israil min amri dini saking urusan agama fi jari mukminina kelawan nyelametno mukmin wa tarbi bil kafirin lan bisa wong kafir. Saen tamu kala menawa sira ya Muhammad rufi syakin ing dalam keraguan. Mima saing apa wae anjala kang rono ingsun ila kamaring sira minal kisoti, minal qosoti saing pro cerita fardon ing dalam pengandeane ing dalam parilane. Fardon ing dalam pengandeane ing dalam parilane. Kan gak mungkin Kanjeng Nabi ragu terhadap wahyu boten mungkin. Andekan Muhammad tidak ragu, diandekan, bukan mungkin begitu. Fatal mengkotak siro alladzina wong akeh. Ya krauna kang padha maca sapa alladzina alkitab ing kitab Taurat isi Taurat mingkop jika saking sedurunge sira. Fa inna mengkotak temne al-haq. Barang sing hak utama andalna alika. Iku sabitun iku barang sing tetep indahum ana ing sandinge alladzina krauna kitab. Yuk biru kamu kebakan cerita soal ahli kitab kain sirah bisiki kelawan benere ma andalna alaika. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la asyukku ora mamang sapa ingsun wala salulan ora takok sapa ingsun. Lako dija akal aku. Teman-teman teko kain sirah wal aku barang hak robika saing pangeran sirah. Salah takunan namung kaono sirah gumnal muntarina setengah saing wong sing mamang kabeh. Aisyah kinat wong sing mamang kabeh ing dalem andalna. Wala takunan lan ana sira Muhammad minal ladina sayung ngake kadhe kang membistakan sapa ladina di ayat lan sira pro ayat Allah. Fatakuna mongko ana sira minal khosirina setengah wong sing rugi kabeh. Innal ladina satene wong ngake fakot ingkang nyoto wajibat tegese ingkang nyoto ali ing atas ladina apa kalimat rabbika. Apa titah pangeran sira bil ada di lan siksa. Orang-orang sing berhak untuk siksa lagu ini lagu rapor iman sapa ladina. Walau jahat senajan to teko ing aladina apa kulo ayat napa saben-saben ayat Allah. Wong sing bakat gak iman senajan to ayat apa wae teko, iku tetep ra iman. Hatta ya rawu tiga ningali sapa ngake al azab al alim ing siksa sing ngarakno. Fala yang fa'u mongko ora manfaat apa iman gum ing aladina ina idin id ya rabbul azab al alim.